Laginya apa, Peng? Kok mendelik matamu? Luwe. Luwe ya sarapan. Ora masak kowe. Ya marung. Dit. Golek. Pasar kono. Parane kucing kok piye? Padahal parkir kono lho sak jam kena ke sarapan. Kan labrang premane. Lho, jadi awakmu premane. Yen. Tobat saiki. Ya ora. Ih, kalah anggota. Ya pindah kalangan to nggir kidul. Sing kidul. Sing kidul wonge tuwek mosok gak wani. Iya tuwek pawakane to. Kok tak gelono panggon parkir. Ya ayo ngelih duit. Ngelih duit ini gampang-gampang penak ya gara ya. Jadi saya siap awakmu. Ya Allah, kula pun siap ya Allah. Iya siap apa apa. Siap suge sih ini. Siap kaya. Tak jane, cuma Gusti Allah gak pekai. Kok maedo kok ya, kok maedo ya, ora oleh ngono kuwi. Ya aku ndonga bendino ya ben bengi. Ya Allah, kapan kula suki ya Allah, jare suki. Lah kowe nggih status kan wis siap wingi. Ya Allah, piye statusmu wingi? Iya, status e ya Allah kula siap suki, tapi ra diwae-wae ya Gusti Allah. Paling ya lek cara dikandani sik tale yo, kowe megawe ora piye yo. Iya, ora masuk akal ate suki ora megawe kowe. Slot, ngeslot, ngeslot ya butuh modal. Ngeslot ini usah. Contohnya siapa? Aku.